Ketemu maneh Lur, ambek Kartolo CS nang critoe Basman Selamatan Tumpeng. Saiki Kartolo kepethuk Munawar. Biasa ngomong ngalor ngidul rusak-rusakan. Gak suwe Sapari teko. Wah, tambah seru ae Lur. Wong edane gak kaya aku. Yo apa sakmono kae awak rasane ting priang gak karuan iki. Tak jaluk dulur-dulur ae sing ngrungokno kidungan gak oleh mangkelan wis biasa guyon-guyon. Cocok apane? Nyatek ae. Lho, halo. Kartolo. Tekon ndi rek? Tekon ndi? Tas mudun. Mudun teko apa? Lah menakno wowong iku. Omong ngamun. Lho mudun teko ndi lah ngono? Kapal terbang. Lho, numpak montor mulu. Wah, Koyok-koyok kon lo. lho kok iso numpak montor mulu iku asale apa? Lho, aku lak janginan Jakarta. Melok apa iku? Lho, lah melok rombong. Rombong apa? Rombonge bakso. Lah lha apa dodol bakso nang Jakarta iku? Rombongan apa? Iki lho sepak bola. Oh, bal-balan. Lho. Olahraga iku penting banyak nih. Nama Munawar sudah tenar, tapi ndek kene gak ono. Oh, kok kene gak ono. Tonggo ae gak ono sing krungu. Paling sing akeh nduk puluh sempu kono ya. Kon niku. Kon kayak cilik durung tau mimisen ya. Lah apa mimisen niku? Aku ana kono lak malah dadi wong buaan. Bareng pertandingan ya apa kon? Wah, dah wis bareng liprine dunekno prit. Kon dadi apa sih? Wis iki lho ngarepe gol iku dadi dablek iki lho. Apa? Dablek. Wis ngarane wis mencel kabeh. Iki ngono bek. Ah iya kaya lambemu iku wis. Oh, terus ya apa terus? Bareng bal digiring mungsuh aku tenang. Waduh, setan kalem. Tan kalem ae, tenang tak lirik ae. Kok iso tenang lah apa? Ya aku kaliren. Lah kon niku. Lah gak mangan dhisik. Ndelok selai bal. Oh, bareng bal digiring. Bareng bal digiring tak colong. Oh, kok kenandi? Kenapa pacar turi ngono? Lah apa bal kok colong iku? Ya iki kono lambe abuh gak kena tangane wong liya iku. Oh, kok anu bal iku kena awakmu. Bareng kena aku tak giring. Waduh, terus. Wis tak saduk mlebu bal. Waduh. Wong surak apa wis. Oh. Iku mlebu nandi iku? Nang nggonku dhewe. Lah bunuh diri kon niku. Wis bareng penonton ambek rombong aku diseneni. Iya. Eling-eling aku iki wong wis gerang daplok. Iya. Wis bareng diseneni Isin. lawan isin. Iya. Tak kewamplengi kabeh. Oh, bareng kok kamplenge? Wah, wong nonton ngawur aku. Bareng ditawur? Tak wawur aku diwanting digepuki. Iya. Ndejak bantal terus ngelilir ngono ae. Kon mangipi ta? Ngipi. Kon gak tau dipacul wong gegermu ta kon. Oh, ngomong meteng-meteng dadak ngipi, mane-mane lek ngomongi ipeni dhisikno. Nah, nek tak ipekno dhisik kon tak. Mulane untumu sing gawe iku cepoten pisan, cek gak angel lek ngomong. Ya mbolo, soalnya gak ono cendeloni ya. Wah, kon niku. Omahmu kok bangun? Oh, buru ae tak bangun. Waduh dibangun kocone, kaca apa iku? Wis ae plastik. Gendong kan niku. Lah kaca plastik ya apa? Ngomonganmu kaca biasa. Kan tak delok menjero, waduh kamare telu. Sing situk kamar apa? Ruangan tamu, Sing situk, kamar tidur. sing mburi dhewe sing peteng. Kamar masjid. Lho. Oh. Kenapa kon? Kenapa kamar mayit itu? Gendeng awon niku. Oh, kamar kanggo nek nyimpen-nyimpen barang. Mbok menawa ana tamu-tamu nginep. Lemarine akeh. Lho temen. Lemari wesi. Kaya apa? Ono sing lemari waja. Lemari waja. Lelak malih dadi wong penjara kuwi. Sing tas tuku iku sing ukir-ukiran. Lho ya apa? Bareng dibuka, waduh. Wadah temenan lho. Mambu curut tok ngono. Nek rumah samu olehku leles. Lho, gak ngono. Ngamu. Iku lak sik anyar ah, dadi nyar. warung tak delok waduh jero wernane opo. Lho. Wis gombal opo sing gak ono nduk niku. Lho. Kon ape nyusut ta ya apa kon niku? Gak lho aku jange emoh kepethuk kon rasa-rasen ae. Lah apa? Wong kepethuk men jengkelno ati rek. Lho gak ngono. Sayang ya. Omahmu nduk ngarep wis kok bangun. Iya, soalnya topengan. Iya, bareng nang mburi. Iya. Dapurmu elek. Yo yang ngene iki lho. Dapurmu elek dapurmu. Wong jange gak murang-muring malih murang-muring. Lah apa? Ya dapurmu dhewe.
Ngomong-ngomong. Kon kok muring-muring apa? Kok gak murang-muring? Omamu sing arep kok bangun. Bangun. Sayange bareng tak delok nang mburi dapurmu elek. Semenen dapurmu. Ya apa? Dapurmu semenen. Lah monggo umpama dapurmu tak botong ngono ya. Sing kok maksud dapur iku apa sih? Lho, ya raiku iki. Oh, wong desit. Oh, iya kon wong kutit. Lek cara kutha ku dapur, lek cara ndese ku pawon. Pawon nah. Ojo katik dapur lho wis pawon ngono ae lho. Cara biasa. Iya. Bangunan ya cek gak elek ngono. Nyambut gawe apa lek awan? Ya karepku iki ya nek iso ya awan nyambut gawe sore objek. Melu aku mari. Temen ta. Kuwi objek ah. Sore. Iya wis bondo sapit ae. Gelem. Sapit. Malah Lah apa? durung nyambut gawe sprinding-prinding. Iku anu sate iku. Mbok nek ngono. Nyepiti sate. Iya. Sing penting lah ya hasile ya lho. Nek iku gak gelem ayo golek belung ae. Lho. Lho, kaya apa? Lho belung lho larang sak kilo piro? Lek kon gelem kirim nang luar negeri, lho sak kilo go nang luar negeri. Engko tak dhisik. Dodol sawah ae kira. Wong balung sak kilo kirim nang luar negeri. Ongkos iku pirang juta. Ya dikelompokno dhisik. Wis akeh dikirim. Oh. Engko klambi apik karo celana apik iki disuweki marno ditambal maneh. Ya. Iya, lah malah bongkar pasang mesin. Lah ya dikei bletokan, cek gak ketara lek wong golek belung ngono lho. Iya. Iya, iya. Iya. Gelem akon. Gelem wis. Soale ngene lho, golek belung iku pancen enak. Lek belung garingan wis entek, belung telesan, dideleng nggonmu, 3 dina wis nglumpuk wisan. Tangga buyar. Lah apa tangga buyar iki? Lah ya apa ndelok ambune. Ngomong ngamu kan iku. Wedi kon iki diprotes karo tangga-tangga ta? Mengganggu kesehatane tangga. Yo izin. Bilane lo ndolek balung ae sama izin iki lho. Lah diagak batine akeh lek gak apa-apa ta? Durung oleh kaya rasane omah katut iki rasane. Kon mesti ana sing kok wedeni kon. Iya. Wedi apa kon? Ah, kirik iku apa? Wedi apane mberek kirik? Lho omong ngamu kan niku. Lah, kirik ayo gampang. Kirik lho, kon nek kepengin ngapokno kirik. Ngapokno carane ya. Kirik turu dedepono nang mburine. Nah. Lek wis setengah ngantuk ya, Iya. buntute bateken seret. Kawani pisan. Kawani. Kalau nyen kon kae cilik durung tau diculuk wong seprapat ngene ngono. Lah apa? Omong ngamu. Nyatek. Oh, saiki ngene wis. Carane. Waya bengi. Lah, mbuh. Ana mburine jagal biasane ana belungi sapi ya. Tempoli sapi. Ki kono mesti akeh kirik. Iya. Lek ana situ ae gak apa-apa. Menang awakmu. Iya, iya. Tuku daging sak kilo ya, uncalno njabane pager. Lho durung oleh balung iku torok dhisik. Lho gak ngono lek gedhe ndi asile belung karo daging. Engko tak dhisik. Kon ngajak nyambut gawe tah ngajak aku melarat kon. Lho carane tak dudukno. Iya, Lek pancene dhuwit iku akehan belunge ya. Iya. Tuku daging sak kilo diuncalno nang njabane pager. Jabane pager ditampani kirik. Milih ndi kirik iku daging karo belung. Oh, omong ngamu. Ya milih dipilih daginge. Nah, mencolot nang jabane pager, belung sereten sret lho. Oleh kon. Iya. Balung tak siret-sret. Iya. Wong kirik iku nek ndelok daging iku kaya ngono besuwel-besuwel. Iya. Daging entek. Iya. Buru aku lho. Ngomong ngamu. Kon diuber. Iya. Lho ya melayu wae. Lu ambekan gak nututi. Wedi numplek ta kon. Ya apa? Lek kon nancene kati kenek kon ndekemo barek ngrengo. Aku ngereng. Iya. Kirike ngereng. Iya. Kegrimisan. Iya. Ana wong ndiret kirik. Iya. Aku katut. Iya. Ngomong ngamu dilebokno ndek kamar bleng. Iya. Apane lak dikekah karo omong ngamu. Kon niku opo wae dijak nyambut sembarang kok gak gelem iku. Wes kon niku ngajak lara kon niku. Halo. Oh, Sapari. Waduh, Munawar ambek Kartolo. Iya, iya. Ya apa rek sepurane ae. Apa? Aku gak iso metu ikon sebab omahku iki ado kutha. Iya, pancene desa. Iya, jange nang kutha iki lak ngliwati alas ah. Iya. Adik iki waya bengi rek. Aku iki wedi ambek kewan-kewan iki. Lah menungso kok wedi karo kewan sih kon. Lho iya pada umume alas iku lak akeh tawon ta. Lho wong-wong kok wedi marek tawon lho. Apa maneh nek wak tawon gak wedi macan. Iya. Macan apa? Lho macan galak-galak loh. Jarene wong tuwa ngene, Ri. Kon kok nek liwat alas kepethuk macan,
macan lak gereng ah. Iya. Mangan wong mesti ngereng. Gereng. Iya. Jarene wong tua-tua dhisik ana gereng dhisik. Iya bener. Iya. Mesti macane melayu. Wedi. Wah aku kono gereng aku gereng. Iya. Wah. Macan melayu. Iya. Bareng ngono macan wis melayu kepethuk tawon. Iya. Apa ambek tawon? Lho, pada umumnya tawon lak ngentup. Ngentup. Lah nek wis wong dientup tawon. Lho entup. Entup lak kari ya? Iya. Entupen. Lho, tak bales. Iya balesen. Tak entup. Entupen. Lah nek entupku kari. Enak kon enak gak duwe entup kon. Nawar iki. Lah lha apa entupe wong iso kari. Bareng saiki wis kepethuk kon lho. Ambek Munawar aja dadi hatimu ya rek ya. Apa? Nek pancen aku salah ya salah nek bener-benerno. Make salah wis. Engko tadi Kon wis akeh salah. Kon akeh salah wis ngomong wis akeh salah. Mang bengi rek mari melekan. Mulane kon kok rada ngantuk ri. Iya, melekan iku apa? Wakjo nglairno iki. kon ku sampel kon. Lho, Putune Wak Jong lair. sing wedo. Oh iya. Nglairno rek masalah. Apa? Rupa arek. Prasa kerupuk janggel. Lah nglairno yo arek ri. Melekan sewengi, kon gak melekan, War? Arek iki durung tau digaris wong ya kok. Kon gak melekan? Oh, kon odur. Oh, melekan ruwami rek. Ono apa ae nduk? Waduh, nduk kono pengasah otak, ono sing sekak, Iya, kudu ono sing karambol, ono sing tetetan, ono sing ngantuk. ono sing keras. Ngantuk ya apa sih? Ono sing ngantuk wis melekan ketwingenane. Antarane. Nok kono badean rek. Bade aku situk kan sing badi. Iya, nek ngono. Lho, kon tak sejarahi. Aja Apa tak jadimu ya. Apa sih padamu? Moro tuane Munawar mati merotoli. Soale tak badai gak iso mbadi badhe aku. Kon iki durung tau dicakar sampe marat-marit. Kon iku lha apa sih, Mas? Kon iku lha apa? Kon iki ngomong pribadi lah apa marang tuwa iku. Lho. Kon elok-elokno iki. Soale mbadi badhe aku gak iso. Ya apa sih padamu sih? Sejarah Nah, ini. saking ngene tak badhe ya. Iya sih. Nek iso tak burui sepeda sing iringane omah tak centel sing kanuk bahane kopeken. Oh, sepeda colongan iku. Colongan kan. Lah, Sepedaku dhewe. Oh, dudu sing dhisik sing Iya. kari kok ayo. Ayo badin ya. Wis, ayo. Tiba sampe gocer gak iso sambat to apa? Ayo. Tukang becak kudanan. Waduh sambat. Kon iki ngablok ae mbademu gak masuk akal. Iki lho, wong bisu. Oh, gak iso. Cik iso sambat. Wong kulak puhung. Wong kulak puhung. Gak iso. Wis katok. Tentara terjun. Waduh, kon niku mbademu ngawur. Apa? Ayo. Katok. Apa? Tiba sampe gocer gak iso sambat. Iku munu arek bayi. Lho, arek bayi apa? Iya. Arek bayi. Ayo tiba. Dies kebentuk sampe gocer. Paling ya. Tumon kon atu-atu. Ya kalahku karo bayi to. Ayo badhe aku. Sitok ae wis. Apa sih? Wong dodol bandeng apa sebabe bandenge kok dicak-icak diguwaki. Lho, iku sing dodol gendeng. Lho gak cocok. Oh, Gak cocok. soalnya gak payu. Gak cocok. Katok Gak apa? cocok. Katok apa? Mergo iku barang colongan. Ngawur. Wah, badan apa barang colongan. Siki lho baden sapi ku sikile piro sih? Oh, sapi sikile papat. Lho gak iso. Ya kon sing meliru. Lho, Ayo, papat. gak iso. Takon wong sakmene kene sapi ku sikile papat. Gak iso. Sapi ngono sikile 8. Lho, Lho, arek iki masyarakat nomor piro kaya ngono? Kok iso sapi sikile 8? Lho nek sapi ngadeg delok teko ngarep sikile piro? Papat. Lho, teko ngarep Loro. teko ngarep loro. Iya. Teko mburi Loro. piro wisan? Papat. Teko iringan kiwa piro? Loro. 6. Iya. Iringan tengen? Loro. Ayo sapi ku sikile 8 arek. Gak kon iki gak ngono ne gendeng teko turunan ta kon iki. Anjen 8 kok dakno. Oh, wong serekalan kon niku. PT ae sikile piro wis? PT ya loro. Gak iso. Lho, Loro. Gak iso sekolah ilmu hewan penting iku. loro. Gak iso. Piro? 6. Lho kok iso no? Yang pitik 3. Oh iya, War. Pitik iku 3 ngiyo Tambahno loro dadi sikile sejinah.
Pitik telu. Oh, iya, saiki tak badhe maneh. Iwak opo gak iso ngalor, gak iso ngidul, gak iso ngetan, gak iso ngulon, katok kon. Iwak bingung. Gak iso. Gak iso cek nyasar-nyasar. Kono tak Ayo. badhe kedasan kisinan lho kon lho. Eh, Iwak botokan. Lho, wong iku urip kok. Ono ambekane kok. Ah, iwak lentuh. Gak iso, iku lak bareng opo iku, gak bernyawa iku. Ayo. Iwak apa ya? Iwak apa sing gak iso ngalor ngidul, ngulon ngetan. Nah, katok. Katok. Iwak kecepit. Wah, wis kon iki wis rusak. Gak kon kapan bongko ngono kapan kon. Kon jengkelno ati kon niku. Wong badan ngono dipamerno kancane. Kalahku karo kejepit. Wis ta ngene lho, wong iki aja guyon ae, sing penting nyambut gawe. Nyambut gawe panjenengan. Sebab nyambut gawe iku lek pancene temen lho, dadi lan enake aja sampe nyeleweng ya. Dadi kon mang jedure nyambut gawe blas. Ya apa ya. Lho wis aku bendino nyambut gawe. Ya apa sih. Tapi mlaku-mlaku lak dolek objek. Si aku takon kon wis kawin. Ya wis Ri. Ya wong bojomu Duduk gudel. Oh. ngene lho lho. Wong takonmu sengak kon niku. Lho, wong iku ya nek rabi wong iku umure 17 ke atas. Lah nek 17 ke bawah iku termasuk arek. Anake wis akeh ri, mosok kon kok kon entuk karo lek. Ya terhitung ya rabi wong. Oh, Anak wis 6. Lah anak piran? Lho, 6. Heh? 6 kon gak tau rono ta? Jarine 5. Kono aja silip anak ta? Oh niku mati sitok. Oh, mati loro. Tak icak. Kon sapi lanang ta. Cindil lah dicak. Arek iki durung tau dipermak wong niku kok. Yo, kok menawa mati nyabrang terus keterak sepur sapa ru. Gak tau nyabrang. Tapi anake arek iki Kadang-kadang hebat-hebat. Lho temen iya wong iku titisan. jagone ngene iki lak turunan horen ae. Tapi cucuke gak ono. Aja maneh cocok untune lek gripis kabeh. Nyedek orene tak kabluk kon. Tapi anake, tapi sing loro iki nek dijago. Loncene turunan Sing lho. lanang, sing kembar. Temen. Sing situk gondol, situk gondrong. Lek sing gondol iku areke tingkahe tapi besok pinter. Oh, Cat, cerdas. Paling enggak wis besok iki Pilot. Tapi lek sing gondrong iku meneng. Meneng. Besok lek gede paling enggak rasane iku gendeng. Iya. Omonganmu sengake nemen tambahan. Sing wedok tambah ngene, lincahe nemen. Kon wis seru ngono kok jare kok karo kon. Lho alah wong sing wedok iku lah sing nomor Erna, 4 Erna. Erna, iya. Iya, waduh mbesek ning golek dhuwit cepet iki. Oh, ya Apa oleh gak cepet. Wong metu diluk nang pasar-pasar ngono oleh bumbu, oleh klothok, oleh uyah. Terus tak gawa nang omahmu ngono. Lak ngemis lan. Oh, lu apa? Tapi sing penting kanca aja mangkelan. Bab arek gak mesti kadang-kadang cilikane ngono gede-gede dadi wong sing sing pinter lah sapa ro. Wong Iso dingengeri barek wong tuwa. sembarang lek saka turunan. Titisan masih ngono. Iya. Pisan. Kaya awake dhewe masa ro awakmu. Karo. Mau biyen lahir turune pahlawan Diponegoro sapa ro. Lah masih aku lho. Iya. Lah aku pamane bapakku ratu terus turun aku ratu lah gak ero. Karo wong jaman biyen lah masih aku yang ngono lahirku saiki kaya ngene. Biyen turune Pembambung. Ya niku wis apa yo bojone. Waduh. Sing endi? Oh, gak tau metu. Mesti Ayo gak iso metu wong gak kena disuguhno tamu. Welek nemen iku. Engko tak dhisik. Rumangsamu bojoku ku apem ngono ta. Lho, Kok maksudnya disuguhno tamu. kok sejak bojone Kartolo. Kartolo doan bojone lancep irunge bangir. Iya. Bojomu irunge kaya manuk betet. Iku asale entek ya mereka tak krikiti hari kene. Tau metu, gale metu aja nih. Tau metu sepisan waduh dubur berkerek. Mbuh sampe tutu dindimbung apa iki? Ya nggawa anake omonganmu kon. Tapi mesti bojoku ya gak ngejokno nek macake lho. Oh, lek macak. Tau macake klopo tangani siwil bareng. Gendeng ah. Nyandang nganggo iki lho lho. Brai ta, brai. Oh nek budal rapat PKK barang iku wis jarike kuning, klambi kuning, kudunge kuning. Untune kuning. Kon niku Tapi Seragam. nek bojone kanca-kanca paling-paling gelungan siji. Lak anu loro. Kadang-kadang bengi titik 5. lho nek para esuk sama selikur. Iya. Iku amale keceput rek iku lan. Tapi nek masang sanggul iku gak tumo nang gedhe nyenengno ngono.
Cilik-cilik sak kecepet-cepet atik rambutnya arang ya. Iya. Wapang sisan mlakune no andi langkar hak anggur. Koyoke kalau nyit-nyite kok. Tapi hidupe Malik Mas ngono, lho tangane Malik bisa nih. Tangan Iya pating celiker. Sing tak erani bojoku nek brai kebajut. apa? Jam 4 esuk jangan budal rapat jam 7. Iya. Wis tangi. Olah apa? Jarku blak-bluk ku ndeblok glepung ta. Gak ngerti ning gepuki gelungane. Wah wis wong wedoke gak apa-apa, anjene wong wedok ku ya seneng brae ono sing gak seneng. Ayo mlaku-mlaku. Ngono. Iya. Iya. Kon Disik, dhisik. Lho kon dia dhisik aku. Iya ya aku tak dhisik ya. Iya. Ayo. Munawar disambati Tini bojone. Polahe seweke ilang. Sak marine Tini lunga, Sapari teko. Terus Munawar takon nang Sapari, bebeke Sapari sing jopuk. Munawar ngancam katene repot nang Pak Lurah Basman. Ya apa? Biasae wong nek mari guyon-guyon mesti nemu susah. Iku wis gandengane ana donya iki. Mari seneng susah. Hei, Cak. Munawar, War, hei. Engko ta, aku iki bojomu ta, anakmu kan. Wong ngomong kon kredit iki Ya apa rek digoleki wong wedok ngetan, Iya. ngulon, ngalor ngidul sampai bingung dadan prapatan tola-tole kaya bido. arek iki durung tau dikeplekno embong niku apa. Mangkel aku ki mangkel. Nah, mangkel iku gak di embong ngene rek. Di omah. Lah apa sih ngene prapatan iki? Dadi penunjuk jalan ta? Iya. Kok nyambut gawe keleleran. Untung-untungan aku duwe bojo aku gak nyambut gawe. Yo gak gelem sih aku. Nah, carane nek gak diblonjo wong lanang, wong wedok nang omah nek gak nrimo blonjo, ya sing ngerti mosok gak iso nyambut gawe becak rek kon iki. Apa? Kok enak wong wedok kon becake lho. Ya cek umum, bojone sapa becake Munawar umum. Pantesen. Ya apa waduh. Kunci kene kunci. Kon iki gak wingi, gak mangisuk, gak saiki kon kok eker kunci ae. Aja iris. Begejekan. Aku budal mang wis tak tarisi kon, Dik. Kunciku tak tinggal. Gak sampean gawa saiki kon takokno. Gerang-gerang kok ngajak gejekan ngene embong. Delok wong iku lho. Ya kon nek guyu untumu ketok bareng aku. Omong Apa? Ya iki sis. Kok iso ku lho? Aku teko lemari ngeblak, gak ono wong, sewek gak ono, maling. Iku mang ngene kon tinggal nang pasar. Sewekmu loro iku. Sewek kawung, gak ono, ayo nandi. Teles aku sing njupuk. Mulai ronguna gak gelem dirabi maling iku. Kon iku gendeng akon niku. Maksudku tak jupuk iku tak PP perlu neceke kisisan terus garing. Dipeno endi? Aku wis mumet goleki gak ono. Oh, peniratan Bu. Kodol ya. Gendeng ya? Ndamu. Alah apa? Ayo ngomong ayo ngaku gak ngaku tak palu jitokmu kon. Kon iki wong wedok tatarsan kon niku. Abas kadung mangkel aku. Sewek gak ono tunggale di entit. Ngomong-ngomong. Mosok nek mburi penirat. Mburine. Nirat endi? Wis tak Penirat goleki buri. gak ono. Kari sarungmu sing bedak kabeh iku lho. Terus apa? Kan Lah iya nduk endi gak ono iku. Kan daya. Daya. Mbok jare Yuti mang ono Sapari. Sapari? Yaiku kancamu yaiku paling. Wah, gak pisan gak pindho. Wingenane mendayoh merono kon sugih kopi. Terus kon tinggal bayar arisan. Tak tinggal metu diluk tuku rokok pungkasane lepek sak tutupi dikesak. Panjene Sapari turunane bangsat panjene. Gak sampean kongkon ta iku. Beke dikongkon sepero. Cek bareng malinge ngono. Beke liwat Sapari terus sampe sing ngedol. Omong-omong. Aja plongo-plongo tak tabok nduk kene kok. Wis saiki ngene. Ya apa ayo. Cek gak dibaleni. Pompong durung ya. Kon mulya. Aku tak metuki Sapari, tapi kon nek teko omah nempuro beras 3 kilo. Kayak apa? Ndepluk glepung, Dik. Terus kayak apa? Wis, nggayo apem. Wis dadi apem. Lho, aku lak jange metuki Sapari. Tak runding secara halus gak kenek kasar. Ya apano kasar? Mbuh mati Sapari, mbuh mati Sapari. Aja ya apa iku mati Sapari ditumpuk ae. Karepmu ya apa?
Ya aja ngono dironding sing apik, tapi golek ana. Iya wis. Kene gak ngaku ya apa carane diurus. Sing Iya. genah, jadi gegeran. Wis ana ki numpak Golek becak. ana lho ya. Wis ana ki numpak becak. Gak ana, aku mang mlayu kok. Ngandel prato tangki ae. Ngono iku gak kurang ajar ta wong wedok kon gandol prauto iku. Golek ana lho ya. Enak jibrat. Cewekku. Jibrat lengo-lengo titik gak apa-apa. Coguyan. Iya, wis. Mangkel. Iya, Dik. Awas nek gak ketemu, teko omah tak preteli untumu. Wah, kau udah dipeteli. Ya apa arek iku? Ambek wong lanang wanine. Gak mah itu wong sing tak rabi biyen. Ah, anake buta ijo ngene. Panjane wong nek mari bunga mesti susah iku gandengane. Gak apa-apa, sing penting tak enteni panjane. Halo, War. Lho, Ri. Ngomel ijen ae padane wong Indun ae. Dah ya kon lelak-lelak. Kon niku lha apa ngomong sing tanpa rewang iki? Sakjane aku kate ngomong karo kon. Ya ngomong ta. Ngomong apa sih? Kon wingi Bahasa Belanda, bahasa Inggris, bahasa Indonesia, No. cara Jawa. No. Apa no? Ya nutok iku. Apa perlu apa kon mbak? Ngono, kon wingi jam 8 nang konku. Oh iya, jam 8 esuk. Yumu bayar arisan aku nang pasar. Oh, iku kesempatan duit ya babat awang bayar. Ngomong kamu enak iki. Tapi dapan no bayar arisan. Iya, aku kon mendayar nang omahku kabeh gak ono iku aku iki kelangan lho. Loh. Kelangan? Iya, Syukur alhamdulillah. gendeng akon niku. Loh, kok iso aku mendayo terus kok iso kelangan niku? Dengan sendiri nih kok niku mesti nyurigai aku. Lho jelas, sedidik akeh kon tak curigai banget. Nah, saiki ngene aku takon. Sing ilang pitikmu ta? Sewek. Sewek? Sewek? Iya. Sewek sapa? Sewekku. Ah, aja guyon. Lho, yakin ya. Ah, lanang-lanang kok sewekan. Gendeng niku. Sewek bojoku. Oh, tadi sewek bojomu. Iya. Duduk sewekmu. Duduk. Lah iya wong bojomu sing kelangan gak muring-muring kon sing gak melok kelangan kok memeti. Aku melok ngrombol dik kono sinu kok no aku goblok. Termasuk kon iki kendaraane aku. Ya jelas. Saiki tak elingno War. Apa? Sembarang iki tanpa bukti, aja mesti ndarani wong. Iki lebih berat lho, kon nek tak lapurno dihukum dhewe kon, temen. Ojo ngono ri kon iku. Lah kon secara nuduh terang-terangan ngene jare. Wong aku jari. Aku mono wis wong lho, Jari bojoku. Lah tembung jari teh. Iya. Tapi buktine lak gak ono aku. Gak on. Sapa? Buktine. Lho buktine gak ono tapi ya ruwet tak cekel kon. Lah kon iki nyolong tak gak? Ngomong nyolong-nyolong sewek. Soale bojoku ngeruh dikandani tangga. Tadi kon darane aku temen. Iya. Sewekmu hilang piro sih? Loro. Iya, aku sing Lho jago. ya. Ngono berapa jangan nangis. Ya gak nangis ngono ya montok-montok omonganmu ngono. Mewek. Gak mewek nyen potongane mewek ngene. Ya pancen aku sing jago. Apa sih? Lho ya apa? Aku gak terima lho. Oh, gak terima. Nek iso tak runding secara kekeluargaan, kon nek iso balekno. Si aku takon, kelire sewek iki sewek apa sih? Sewek kawung. Ah, beda pinggire. Atine lewung ngono. Susah pikire. Gendeng akon iki. Lah malah kidungan adane lodrok kae kon. Ngono kon timbangi. Oh, timbangi. Terus aku nek gak iso balekno, kon lapor. Terang-terangan, wis saiki kon aku ambek kon gak dulur-duluran. Maksudmu? Wis gak dulur-duluran, gak kanca-kancoan. Oh, perkara sepele kon gawe sepolo. Sepele sepalo. Lho, barang sepele ya tak gawe sepalu. Ngomong Kon gawe gede. Tak gawe gede. Lapor. Iya. Apa lapor nanti kon? Lho nasi ndukur-ndukur. Koyok to. Lentang mendung. Ngono iku nek digugu tuwek-tuwek nek ngomong guyonan. Nah kupingmu tak ewer-ewer gini. Sing ndukur-ndukur iku sapa? Repot nang bapak polisi. Oh, nang bapak polisi. Ya apa? Perkara sewek. Lho wong desa nek sing ngatur Nah. lapor nang Pak Lurah dhisik. Oh, lurah. Lho ya apa? Kok nambah aku tunggal penduduk sak kampung ya. Iya. Tapi ini perkara lurah ya uga rupane lurahmu. Lho Lurah nyari Ayo lurahmu ijo ta putih? belang telon. Le rumah samu kucing lurahku. Ya, lurah sapa sih? Iya, lah Basmen. Oh, Baseman. Ya apa? Ya lapor dik nek pancen kon lanang sejati. Pak Basmen ku umum wong meneng tapi Ya. kadung murang-muring welek. Ditenono kok nek tega mbek aku ya. Lapurno. Aku pesen ambek lurahmu. Apa? Ojo maneh lurah Basman siji loro telu ayo jejeren 20. Nek kepethuk aku sampai ngomong aku ya. Iya. Tak cokote kupinge. Loh, Ayo. Ri.
Engko tak dhisik kon niku dua ancaman, dua perkara lho. Sepisan kon nambah aku, ping pindho kon ngancam lurahku. Nek pancene omonganmu kaya ngono tak sampaikno nang Pak Lurah. Ya, sampeno. Entenono kene. Heeh. Ngono nek lapor barang perkara sewek ae. Atasi pire sih regane sewek? Aku cek lancangi. Wis salah dik nyumbari lurah. Ha iki nek lurah teko, aku dikecek, tangisan anak bojoku. Omong durung tak blonjo ae. Basman dilapori Munawar nek sewek bojone ilang dicolong Sapari. Simaken iku rek. Urip tambah tuwa tambah ayem, urip tambah tuwa tambah tentrem. Sebab daerah kene wis umum, gak ana lurah sing paling umum liyane aku. Mulane penduduk kene kabeh wis setuju cocok nek aku dadi lurah. Lah ngomong aku dadi lurah iki. Saking umume dadi lurah, sampak krungu teko negara Ngamarta. Wis. Mbo aku dadi lurah iki. Aja anu kon lho. Wong sing diaran lurah kaya aku iki lurah sugih, sugih donya, sugih ilmu, iso ngilang gak iso bali. Mulane sembarange teko kaitane kok. Wis ana paribasane nandur telo cukul telo, nandur pari cukul pari. Dan ono critane menungso urip nandur pari cukul alang-alang. Lah nyatane aku iki, aku urip nduk desa kene temen. Aku gak tau geger bare wong. Mulane aku pilih dadi lurah. Lho, semenjak aku dadi lurah apane? Pembangunan luar biasa. Ojo sampak kalah mek desa liyane. Sebab aku dadi lurah wicaksana, lurah sing tanggung jawab. Apa wong urip kaya aku iki? Wis ati omahku gedhong, magrung-magrung pinggir embong, tandurane lombok terong, walijane pating kloyong, sapa sing methik udele bodong. Wis. Lah wong lurah sugih sambak kena gawe paribasan kula rek wak lurah Basman saking sugine sugih cikar sugih bendi sugih kebo sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih kloso sugih tinggi sapa kene ojo anu lho kon nyentak-nyentak lho kon lho mendayo tak tuabok kono mbanyaki kon kok arek kok Sampeyan ngadeg kok Lurah. lho lha apa kon niku Sampeyan ngadeg. lho wis lho ngadeg lho Kula jange enten kepentingan. Dadi kon iki ono kepentingan. Monggo tak. Lho, warek iki opo rek? Kon iku mendayo ta ngerampok kon niku. Mendayo kok trap silae kaya ngono iki lho. Aku ngono lurah ngerti. Lah sing ngarani sampean tuyul sinten? Ya opo arek kali wong tuwek kesrekalan. Kok tak kandhani ya. Napa? Sing diarani umum wong mendayo nak ya. Ndelok keadaan dan waktu. Ngerti ya? Nek Pak Lurah mang nulis ta utawa maca buku ta, terus kok kula nuwun biasa. Enggak ono gawe gak apa lurah kok seret iki lho kaya apa kon niku. Kula kajenge lapor. Lah nek kon lapor kon seret, kon lapor kon seret, lah dadi lurah seretan lah kowe. Oh, goblok iki tak jeguk dodomu rontok jantungmu kon kok. Wah, rek kok rumangsane ku anakmu ta kowe iki. Wak Lurah suwe-suwe nek ngomong tambah lucu. Putumu lucu iku. Oh, iki ngene. Nggih. Ya, iki ngene ya, kewan. Lali aku. Ngomong Yo, iki ngene ya. Lak jenengmu Munawar sih. Lah, ya ta. Mulane saiki aku takon. Kok dungaren? Kon kok sampak teko kene? Ayo ngomong kon. Kula kajenge repot. Dadi kono mapi kempot. Ya, iku selop. Sekrop. Kula niki jange moncrot. Ojo prigisan lho. Oh, atan lah iya lah api lapor sih, api lapor. Lah nek pancen kon iki api lapor, ayo ngomong cucukmu.
Iki lho, ngomong lambemu ngomong ya apa jelas sih. Nih ngeten, Pak. Iya. Kula nggak ada persoalan. Tadi gede cilik kon iki duwe persoalan ya. Persoalan. Iku malu, apa iku? Persoalan. Lah yo persoalan. Nah, terus apa iki? Niki kula setitik kathah niku kula niki kelangan. Kelangan. Sik ta. Nggih. Kok nek ngomong sing genah, aja ngowos ngono ngomong. Soale mboten ten cendelone niku. Itu ana persoalan ya apa? Kelangan. Nggih. Apa sing ilang iku? Pun sewek. Oh, sewek ya. Sewek kalih. Tapi si nyolong pun jelas ngaku. Lho, wis jelas. Pun Dadi sing nyolong sing ngaku. tertangkap basah. Lho, wis seru arek iki kon. Pun Susur. Iku lho sumur. wong ngarani Semur. Iku lho, aja gupi takon iku. Iku lho. Apa yang ngomong apa kan? sundur. Aduh, iki malu sepur. Syukur. Dadi ana sing nyolong San ya. Jelas. Nah, ngene. Tiap-tiap laporan kudu tak citet. Lho ya Iki lho, tak bawa buku. Kudu tak catet. Nek secara ngomong ae, secara lesan, bisa diulangi, bisa ditambahi, dikurangi. Tapi kalau dicatat, Gak iso. nggih, Nah Pak. ya. Nggih. Saiki kon tak takon lho ngomong signal lho ya. Nggih, Pak. Sebab aku roh jenengmu, mbok menawa nama samaran so ngerti. Ya, tak takoni kon. Jenengmu sapa? Munawar. Omamu nggo endi? Kon lho kok plak-plak ya takoni kok. Oh, arek kok tak jejak rongkongmu lu peok kon kok. Arek kok Aboge lah bener omamu nggo endi? cara pundi nggo? Lho cara gonku takoni. Endi? Lah saiki ndek endi? Nggih. Ndik ya ganti ndik ya. Lah iya. Omamu ndek endi? Tandes Kidul Gang Luru nomor 48. Munawar rene arep apa? Apa-apa arep. Nek munawar apa-apa arep, aku gak uman. Lho. Ya, Rek, kok cek grangsange kon iku lho. Ya apa sih kon iku adakno? Wong sampean wangi mawon. Oh, keliru omong ki, Bang. Iku sakjane kurang cepet. Oh, ngene ya. Munawar rene ana rempelune. Munawar rene ana prentulu. Munawar rene ana metuntung. Munawar rene ana pupune. Ojo priye luar kok iku dado. Kon rene iki mang ana gawene apa? Aku iso ngomong per gawene apa ngono ae. Ana gawene apa? Kula repot. Ngrepotno sapa? Sapari. Oh, Sapari ya. Wis, jelas nek Sapari iki mang sing nyolong ya. Malah ngeten Pak Lurah. Ya apa. Saderenge kula repot mriki wau Sapari ngumbar Rama. Lho, ngumbar swara. Lurahmu sapa? Lho. Kok nek repot-repot nang lurah sapa? Lho. Lurah anyar. Lho, bener. Basman. Masalah yo kadang-kadang sing ngerti. Bener wonge meneng. Iya. Muring-muring elek. Masalah iya. Mangan kloso damen. Kok tak culek mripatmu kon kok adakno. Kon niku kesandaran kepang tak iki. Ngoten sapine lu mangan damen. Lah yo sapiku lak ngono. Ngawur ae kon niku. Tapi nek kadung murang-muring Lah, cek wedi kanan cek wedi. dadak Sapari ngono. Lho, nek Pak Lurahmu jenenge Pak Baseman iki. Iya. Ojo Pak Lurah Baseman 1 2. Iya. Jejeren 20. Masalah akeh rek. Tokote kupinge gini. Kan lak gak duwe kuping kok dicokot. Ya apa rek? Sapari ini lho. Nek ngono jelas terang terwaca. Lah. Nggo gasu turu. Apa dikira aku gak wani wong? Oh nek ngoten Pak Lurah ning minangka asu. Oh, kok tak jejak gegermu kan kok kejelungup kon. Sapari sawangane lo bok-bok kan Sembari. mengenge kok jaran bulan tak. Polamu tok ae iki ya. Wis saiki ngene. Nggih. Ayo nang Sapari. Nek gak tak rampungi, nek gak tak urus tambah suwe tambah ndodro. Lho, kampung rusak. Iya. Besok gak aman. Lah, perlune sampean putus enten mriku. Ayo rono wis. Monggo. Ayo. Sapari sing wis siapno tumpeng ketekan Kartolo. Sapari lunga, Kartolo ijenan. Ketekan Lurah Basman ambek Munawar. Terus Sapari balik,
Akhire ngaku nek pancen nyolong sewek. Tapi seweke wis didol, wis dadi tumpeng. Ya apa akhir ceritane? Ringekno ya. Wis mapan wisan. Sewek loro tak dol tak rupokno dhuwit payu 10.000. Iki mang aku nempur entek 4 kintal. Loh, malah torok. Tapi gak apa-apa, wong barang colongan ngires tak gawe slametan supaya aku iki selamat gak ono alangan apa-apa. Apa maneh aku nemoni alangan dina iki. Waduh, wis tepak temen iki. Iki tumpeng wis ana, jajan pasar wis ana. Kari tuku kembang ambek golek menyan, terus mampir nang tangga-tangga, perlu tak undang. Ah, budal ah. Nah, endak mburi ae. Ri. Sapari? Loh, ana tumpeng rek. Wadah iki tepak iki kok. Tumpeng kok gede temen iki. Tak inceng iwak opo ae rek iki. Iwak opo ae? Lho, iwak pete adano. Duh, kate lapar iki. Ini dia. Sopo iki? Aduh. Wong lapar iki. Dah. Lho, tanganmu ku sik mamile. Ora. Oh, nang nggonmu kon gak ono. Oh, iki mah aku mrene ape nyile ondo aku. Wadah, nyile ondo ta nyile ondo. Nyile ondo. Lah apa nyile ondo tanganmu kok operasi tumpeng iki. Lho soalnya tak delok kok ono apa barang wungkul. Iya, aku ape selametan. Oh, selametan ta? Jangan Iya. ngundang awakmu iki. Aku mang wis seru. Eh? Ono wulune petik kentir nduk kali tak turut dadak nduk kene. Sita. Kon niku uwong ta luwak kon niku. Kok iso ngurut wulu. Wis iki ape anu sih nyelameti wetonmu ta? Iya, supaya selamat. Lah iki tumpeng iki wis tak pasrahno awakmu. Wis ngujubno ah. Heeh. Tukang ngujubno. Aku tak undang-undang lho. Ojo akeh-akeh ri. Wong loro ae golekno sing loro-loro titik. Loro sing loro titik. Iya. Iya, gak doyan mangan nang kon wareg dhewe ngono ta. Dadi kok pasrahno aku ah. Iya. Wis undang-undang. Tak undang-undang ya. Undang-undang. Wis dipasrahno gampang iki. Kene, Pak. Iki mang sapa? Ayo, ngisuk niki sampean lho ya. Iki ngurus urusanmu. Lho, monggo. Lho, Pak Lurah. Lho, kon lho. Nggih kali. Oh, Par. Wis penawar. Iyalah. Ngerti kon tek aku rene. Ngerti kenduren. Ora apa. Aku rene ape ngurus Sapari. Oh, persoalan Sapari pun dipasrahkan kula. Lho, kon sing ngurus ya. Sapari mboten enten. Sakniki dipasrahkan kula tanggung jawab kula. Diserahno kon ya. Nggih. Urusan apa iki? Tumpeng. Lho, tumpeng ya sik niku. War, boleh urusan tumpeng ya sik niku. Oh, Lho, kan niku kon tak tunjuk lho lho. ojo pringisan Iki lho. urusan perkara kok nang tumpeng-tumpeng. Urusan apa? Urusan nek garo takono ta. Apa? Sapari iki duwe persoalan karo aku. Ya. Lah apa? Lho, mari nyolong sewek kok. Sewek. Iya. Karo lelek tumpeng ya pasrah mbek aku. Ayo mulai. Tak ngawur ae kon niku. Lho niki lho Sapari. Lho, iki apa? Ayo. Par. Mau Kon ngejak lurah. iya aku mau maling wis. Oh, Pak Lurah. Iya. Ngerti tak aku rene? Ampun. Kok apik kelakuanmu nak? Lho, mulai cilik apik kula Gak tau elek arek iki apik terusan. Pak Lurah iki bolon ndi sih? Bola-bola ya kon niku. Bang sampean ngejokaken. Sebab ngene nek nurut lapurane Munawar, Nggih. kok dawa tanganmu kon? Lho, tangan ndak tangan puret. Lho, pur tangane nek ndak. Ngerti ya kon? Ngerti ndak kon iki? Lho ora iki bingung adakno. Bingung ya, si aku gak bingung ngurus urusan Munawar. Ngene, urusan iki. Nggih. Gede cilik kon kudu ngakoni. Nek sampe kon gak ngakoni, lain kon. Lah kula ngaku niki persoalan napa, Ra? Persoalan ngene. Kon jare nyolong seweke bojone Munawar. Sinten sing ngomong? Munawar. Sampean percaya? Lho iya percaya. Sampean selaku lurah nggih. Iya. Napa sampean nedhi dicoplok dadi lurah? Ri Sapari. Ri. Nggih, nedhi dilereni dadi lurah sampean. Boleh tumpengi diancam numplek. aku nek. Iya. Sampean kok ndarani kula nyolong sewek niku. Napa sampean semerap ya, Mbak? Karo. Mboten semerap? Iya. Lah kok sampean percaya laporan Munawar? Iya, apa aku percaya mare. Masalah. Sing teges Mas ora. Oh, teka-teka stoe kon niku, tak mau senen ya teka-teka stoe kon niku. Terus Munawar ngomong napa kali sampean? Munawar nyolong nek kon nyolong sewek. Munawar nyolong. Kon nyolong resek. Iki lho, kon Munawar ngomong nek kon nyolong bebek. Iku lho becak. Kon nyolong sewek. Sewek? Iya. Ngomong ngoten tok? Iya. Mboten ngomong napa-napa. Enggak. Karo mau Pak Lurah. Nyolong tak gak kon? Nggih.
Oh, pringisan dadan arek iki. Kula sing nyolong panjenengan. Nah, nek kon rumangsa nyolong, Nggih. gak perlu akeh omong ya. Nggih. Iki ono pengampunan. Mumpung durung persoalan meningkat ke atas. Nah, Di atas ngeten. desa, balekno. Persoalan tetep persoalan. Iya. Rene kula niki nggak ada kajat bengi niki kula niki slametan. Nggih. Iya, iya. Monggo sampean kali Kartolo Iya. nyakseni slametan dina niki. Iyalah. Nek mantun slametan, terus urusan menginjak kula pribadi kali Munawar. Sing penting rezeki. Rezeki. Oh, ya wis ngono. Lho, Anu, niki ngurus perkara Pak Lurah. rungono. Napa? Wong nyambut gawe drewangi budal esuk kaudanan kepanasan golek rezeki. Ngerti ya, goblok? Ngerti ya? Iki Lurah Badokan. Aku ngomongi ringekno. Ojo kupingmu njebobok tapi gak krungu, ngerti ya? Nah, niki Ngerti ya? enten rezeki nggih. Sajane iya. sing kula undang niki Kartolo kali sampean. Iya, iya. Rene niki enten kanca mboten kula undang teko karepe dhewe. Iya. Niku termasuk kanca rai-rai gedhek. Iya. Lho ngeten iki Pak Lurah, enten tumpeng jange kula saduki perkara omongan niki. Ojo kon reken, sabar ae, sabar ojo kon reken. Sing penting Sing penting rezeki. Selamatan. Ayolah. Tak pasrahno kon lho. Halo, enak. Pun Pak Lurah nggih. Iya, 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 iya. Niki kajate ingkang sederek sapari, ingkang dinten iki ingkang ingkang Kok kaken ingkang lho. Kaken ingkang yuyu kangkang ngono ah. Kok kaken ingkang kon niku. Kok krungu kula kok hengkang. Kok kon niku. derek sedaya. Iya, iya, iya. Niki kajate sapari nggih nyelameti wetone mugi-mugi sapari lek enten desa liya muga-muga dikeroyok wong. Lah. Ya. Niki genah ngeten iki ra. Sing Ya dikeroyok apa sih lah kok jebne gak iso lah. lek dodolan dikeroyok wong lak lari Oh, sare. iya. berarti akeh rezekine. Selametane sapari niku disekseni cinten pitu pekenan Ah. Mbak. Sik ta. Lah opo cilo nyekseni kon iki lho. Oh, dinten pitu pekenan gangsal. Oh, lah ngono. Sederek sapari dinten iki diwekasaken bakul arloji. Lho sebabnya apa? Tangi durung nyaur. Wah, buka rahasia kon iki lho. Ingkang diwerohi derek ingkang wonten awang-awang kalian ingkang wonten sak lebete banyu. Kaya to. Ingkang awang-awang kados to. Iya. Manuk Dali, Atuh. Apollo, Atuh. montor mulu. Layangan pedhot. Lan ingkang wonten sak lebete toya. Lah iku apa iku? Kados to lele. Kados to iwak kutuk, kados to wergul. Welut. Kok sing enggak ya apa sih omongan iki rek? Niku pun ditakoni niku pun dianggep wali Loh, dulu. Oh, ambek iya, iya. katutno iwak sili lho. Ayo wis gampang. Niki sembarang iwak wungkul niki meroi dulure sapari. Iya, iya, iya. Enten pitik wungkul, Lah. wedhus wungkul lan gajah wungkul. Sepur wungkul. Sampeyan ono apa sih? Omongmu koyo Iso tak gak iso lho. Omongmu koyo wak Joyo. Niki enten sego golong amroi wong golong-golong. Lah. Kados to Bansi Sarif. Apa? Hasib Sarif iku apa? Wong Hasib Baris, Hansip Baris. Kados to Hansi Baris. Lah. Kuntul Miber lan wong Nebang nggih. Lah. Aja lali lho tentara latihan. Niki enten jenang menir ingkang diwerohi Nyonya Menir. Air mancur, pil kita lan pilampuh. Iki gendeng Kartolo iki. Lan niki enten jajan pasar ingkang diwerohi Pasar Wonokromo. Pasar Pabean, pasar tuliran penitipan sepeda. Gak ngono iki ngujub gak karo-karuan e. Pungkasane nang larangan barang iki. Niki enten jeneng dedek ingkang diwerohi nggih bebek, banyak, babi lan jaran. Iya, iya cara mangan dedek. Ngerti Lah niki enten jenang pasar, jenang nopo? Jenang abang ingkang diwerohi Bank Indonesia, Bank Kredit, Bang pasar. Bank Samiun lan Bank Kuasa. Bang keliling. Bisa ngujubne tak gak iso lho. Mugi-mugi sedaya menika dipun trami lan sederek sapari inggih jembara kubure padang. Bob, jembara kubur. Dipun rewangi ndonga sak jroning ati. Iya. Ra. Niki ngujubaken tak kademen iki. Kok sampean grogoh ngoten. Aku katut goblok iki. Iki yo ndonga ya apa lho. Wis iki wis diterima ya, wis ayo padha. Padha dibagi. Aja royon. Kendan. Wis padha dipangan wis. Pun kale kabagan gak apa-apa wis tak pek dhewe ya. Wis dibak dhewe. Wis saniki wis sak diurus wis ya apa. Ojo nyengkre lho. Ya wis. Wis Seksenono. Napa ora? Nah, niki dos pundi Pak Lurah? terserah kon, malingi sapa ae.
Ayo. Siji kula maling. Nah, nomor loro. Kartolo. Lho, kapan aku nyolong? Lali. Oh, karo isin sik. Lali, aku nono ae. Enggak tahu adakno. Apa kon niku? Kon nomor loro. Nomor 3 sapa? Nomor 3 Munawar. Loh, bagus kelakuanmu. Lho ya apa sih kon iki? Nek ngono jelas iki, maling berteriak pencuri kamu, ngerti ya? Aku war. Gak apa-apa, engko dibeberno mburi. Model-model. Aku nono. Ayo. Ya apa sih iki? Ojo sampai kon gak ngaku. Ayo, nomor papat sapa, Ri? Nomor papat sapa? Pak Lurah. Atuh. Sik. Lurah adalah promotor desa. Lurah adalah induk desa. Dadak lurah kon sanggut pautno kon anggap aku maling opo Lho aku? mboten peduli sebab sampean niku melok bareng colongan. Mulane di kampung ana maling-maling diburu ilang mergo sarange di Pak Lurah ya. Ya opo sih pengen nyokot nang aku sih, Rek? Nah, saniki sampean putusi. Nah, nek Sampai jelas selaku lurah. Nah, nek jelas malingi papat ya. Nggih. Negara-negara hukum, siapa yang salah harus dihukum. Dasare apa wong papat kok iso maling? Ya Dasare ngeten Pak Lurah. Napa sebabnya kula kok nyakot Kartolo Munawar kali sampean? dasare. Sewek niki mboten kula simpen. Terus? Kula dol payu 10.000. Iya. Lah duwe sewek niku mboten kula gunakaken napa-napa, kula damel slametan. Tumpeng iki ta? Nah, tumpeng iki tumeng colongan niki. Tak balekno. Balekno ya, Sil. Tak balekno wis meneh-meneh ae tak lironi. Lho gak iso wong kon sing berkat akeh hari ini. Ojo kon balekno lho. Berkatmu tikel ping 3 arene. Ya keliru jube mau apa Selamat aku men iki. Wis jelas ya. Nggih. Tadi kok selamatin nang bareng colongan. Nggih. Sapa sing melok mangan berkat iki berarti melok tersangkut nyolong ya. Nggih. Saiki tak adili wong aku desa. Nggih, Wong aku nggih. kepala desa ya. Nomor 1 maling safari berangkat Nggih, kula berangkat budal. polisi. Rasakno kon. Apok. Sik nom tangane dawa. Apok. Wong uripe tangane dawa temen elek kaya wayang kulit goblok. Nomor 2 Kartolo berangkat kon. Ya kok mangane aku. Ganteng. Terongoan, gak mangan-mangan kone kono. Nomor 3 Munawar berangkat Asai tomo nang kantor ete. polisi. Nomor 1 berangkat, nomor 2 berangkat, nomor 3 berangkat, nomor 4 aku dhewe. Wis mari lur ceritane Basman selamatan tumpeng. Ketemu maneh ambek Kartolo CS nang cerita liyane yo.